Rezeki di bulan Ramadan, wedhuse manak telu. Alhamdulillah, Lur. Opahe ngarit. Ki babone super iki. Babone istimewa. Ben manak telu-telu. Foto sisan. Bunda gandil siji. Lah dipoto sisane bareng. Warnane abang sing loro putih. Lanange loro wedok siji, Bos. Didilati engko. Ora anu. Dipakan dong randu. Kae ning kono eneng dik. Anake gedhe. Ora manakne. Iki penontone won guys. Roh bandiron. Siapa sing roh? Saya Kin. Oh, kayak celo-celo. Cair telu. Mangan sik. Digolek nak, Grit. Kan golek Pak Musi tok. Apa? Wedhus. Kambing muda. Emah kowe. Don don. Aman yang mahmu lho, Bos. Kowe ki? Nggih, muterne sekolah. Wah, iki mangkat ya. Engko. Wah, wow, langsung pecah lho. Cencang cagak nih, wes. Bengak-bengok ngono, Bos, Mang. Bengak-bengok ngono, Mang. Kok konangan? Kembar telu engko bengi. Nomere. Oke, ngono guys ya. Iki tak lanjut. Ngresiki anake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.